masalah kemiskinan. Piye ampre wong Jawa Timur ki rezekine akeh, duwite akeh. Niku gampil. Menurut resep Percil mencari bakat. Resep apa? Percil mencari bakat yang disponsori oleh White Kopi. Lho, ora enek sponsore kok sok kopi. Oh ya pokoke apa lah ngono. Iya, Iki enek resepe. Piye ampre duwite akeh. Garek sering ngombe jamu. Apa iya to, Jen? Nggih Pulimbo. Pokoke lek sering ngombe jamu insyaallah ndang gelis. Jamu apa kowe? Jamune gampil menika jamune tolak melarat sida sugih. Jamu tolak melarat Sida sugih. Lah kuwi ramuane apa kuwi? Oke, nomor setunggal jenengan catet nggih teng HP nggih mboten napa-napa nggih Bu nggih. Penting ya iki kanggo masyarakat ini penting ya. Tolak melarat sida sugih niku ramuane nomor setunggal menika cem-ceman godhong irit, nggih. Cem-ceman godhong irit, Nomor kali cem-ceman kayu medhit. cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cethil. Sak cuwil kembang cethil. Nomor 4 gagange gagang delap. Lho niki lho jenengan tulisan nggih. Niku resep. Iku mau enek penonton kuwi nek golek ning ndi ngene ramuane? Wis gampang golek ning omah enek kuwi. Enek ya? Enek. Biasane jamu iku enek efek sampinge lho. Ya tetep enek to. Lah jamumu ya enek efek sampinge. Efek sampinge digething tangga. Lah kok iso? Lah piye mau ngedite rame-rame kowe kok ya ngawur ae wis genah kaya ngono kok ya diomongke.